Napa paduka kalian kula niku ibarate umure adoh napa mboten masalah. Lho, wong tuwek kaya aku ki entuk cah enom kaya kowe, entuk cah cilik kaya kowe iki padha karo entuk jamu ngono. Saka pucuk rambut nganti jempolan sikil renek getek cacate ae cantik. Namane Pean sapa? Inggih Raden, menapa paduka pangling kalian kula? Pangling wae. Kula nate ketemu kalian panjenengan. Loh, ketemu ning ndi? Wonten Kaputren Negara Wirata. Kula menika abdinipun Dewi Utari. Kowe abdine Dewi Utari? Inggih. Jenengmu sapa? Niken Salindri. Yo. Kowe to sing gegerne dunia akhirat kowe to. Wis perkara Raja Mala mati nomor 17 sing penting aku iso ketemu karo dirimu ngono. Kowe kuwi disawang saka kaduan Demes, disawang saka cedhak pantes wiwit pucuk rambut kanthi jempol suku babar pisan ora ana cacate. Rambut ngembang bakung marak ati bingung mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju meh semangu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek. Yo. Ngapa to ngono kuwi aku gedhing, aku ngono kuwi gedhing, aku ngono kuwi. Wes ndak usah tedeng aling-aling tedeng. Aku seneng karo kowe, aku kedanan karo kowe, aku sayang karo Pean. Asline omahmu ngendi? Nggih daerah mriki-mriki mawon, kula abdine Dewi Utari. Ngono nggih. Kowe njaluk apa? Ndri. Waton ora njaluk tumruning lintang lawan rembulan. Kowe tetep tak sembadani ning kene sing enek nggur karyaku karo kowe. Kowe gelem ora dadi bojoku? Kowe dadi bojoku ora bakal tiba ning parang curi, nanging bakal tiba ana kasur babut. Manuta kelawan aku dadi bojone Raden Kincakarapa. Panjenengan niku sampun sepuh, kula niku taksih bocah. Jarak umure niku adoh sanget. Napa paduka kalian kula niku ibarate umure adoh napa mboten masalah. Lho, wong tuwek kaya aku ki entuk cah enom kaya kowe, entuk cah cilik kaya kowe iki padha karo entuk jamu ngono. Malah guyu. Guyu piye malah. Nggih bloko suta blak kutang terus terang mawon. Piye? Kula sampun gadah pacangan. Kowe? Nggih. Kowe wis duwe pacangan? Inggih. Pedhot nae karo aku. Nggih, menika cara nista wonten cara ingkang langkung utama. Cara sing luwih apik piye? Panjenengan tembung mawon pacangan kula, nek paduka kepenginaken kula. Bojomu kuwi, bojo kula niku mapan madya ratri tengah wengi udawa kawis setengah kalih welas. Sekedap malih mapan wonten ing pojok beteng Negara Wirata. Mapane ana pojok beteng Negara Wirata. Inggih, jam setengah kalih welas. Bojomu ki jane bangsane apa? Bangsane gendruwo. Yo. Musik to. Kowe iki cah ayune kaya ngono kok bojomu milih gendruwo. Yo aja ngenyek gendruwo, naden gendruwo malah gendruwo iso suwi ngono. Apane lek omong-omongan ki lho. Oh, nek omong-omongan. Ya mangke nek sampun paduka dililani kalih bojo kula, paduka gelem ngrabi kula, monggo to kadhahara sak wanci-wanci paribasan sekul mungging rampadan kapuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Iya, kowe ngomong ngono kuwi ning jero kene kaya ana sing ubah dhewe lho, Kak. Tenan. Tak petukane bojomu dina iki. Inggih, monggo sinuwun.
Nyapa to ngono kuwi nyapra sanjuwal jawe. Nyapa gething aku ngono mbok sok ae nek wis rabi. Ah iya. Melaku kok ngguri sok egak egok. Pah. Bilawa aku tulungana kowe ngopo aku digodak-godak karo Nayaka Negara Wirata jenenge Kincaka Rupa yo nek nyawang aku pucuk rambut nganti jempol sikil nek menteleng ra kedhep munggah medun tekan dada muandhek suwi ngono nek nyawang kuwi aku ngaku-ngaku nek wis duwe bojoku mapan ana pojok beteng Negara Wirata bojoku wujude gendruwo kowe etok-etok dadi ndruwo ya ngene iki lho kok dipakakne dadi ndruwo aku iki lho wis to gelem nek ora ngono aku digodak-godak nek nyawang aku mripate dikiyer-kiyerne yo irunge dimekrok-pekrokne lambene digeget-geget yo aku gila bilawa aku gila yo mulak patenane sing ngaku bojone Salindri bojo lak jaluk ayo metuwa aja pirang lak deni we parati ayo metuwa jare setengah 12 mapan ing pojok beteng Negara Wirata ndi pewujudamu doyong mati aku jiwa mancing Jiwa mancing
kasor lan pajaring Prabu Susarmo. Mampir